karena Indonesia. Diumumkan bagi para penonton yang tidak berkepentingan di atas panggung mohon untuk turun. Sekali lagi bagi para penonton yang tidak berkepentingan di atas panggung mohon untuk turun. Terima kasih. Karena Indonesia. Anita sudah Maya Musti
Halo.
Maju, ayo bareng tidak maju bareng
Gitu. Indes. Menika wonten hiburane. Apa, Mas? Nangkep ledek munyok. Oh, ledek munyok, Topeng Mas. munyok. Oh, ledek munyokipun saking pundi, Mas? Saking Purworejo. Waduh, ada banget. Oh, Munyok iki tekan kene ora semaput ya, Mas. Wah, ora. Ora toh. Oh, ya ngepik kok ya. Heeh. Oh, ora. Dikiwir. Loh. Beri tepuk tangan dulu semuanya. Iya. Untuk ledek munyok kita. Iya, pada sore hari ini. Iya. Oh, munyoknya Oh, sembilan. lah ya, iya. Lah. Tang ding ding tang ding, tang ding ding tang ding, tang ding ding tang ding. Ya, semangat banget ya nek. Cah gede kok kaya ngono ya, Mas. Lah yo. Iku dhewe apa piye? Oh, dhewe. Mau ke sing cerak kene mau? Sapa? Sapa? Klinik mau lho. Mo. Oh, ning dokter Kongko sore. Kongko sore. Monggo, Mas. Ya. Tung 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 dumbla. Ya. Ayo nang. Ayo. Om lahir Jakarta nikah. Oh. A. Sirayawas. Yo yo yo. Ya ya ya. Hei. Yo hei. Yo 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 yo. Ya. Hei. Hei hei. Hei ya. Ha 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 lo lo. He o he o he o. Ho hei. Yo ya. Yo. Yes. Nggak resiko rasa. Resiko des. Ora apa-apa, ora apa-apa. Heeh, empuk. Ayo. Ya. Ya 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 ya. Ya ya. Ho oi. Ya. Ho oh. Oh. Ya ya. Ya.
ngapa kae? Se. Ngapa Urung kae? ngesantai kok wis nangis ki ngopo? Urung-urung kok wis tampa ya. Mbak Dit, Lancang we. Tadi giginya kenapa Mbak Dita? Itu keram. Nek kejang sakit mboten? Sing kejang sing ngisor we. Jempole maksudnya. Ya, piye? Terima kasih Bu. Iya. Ya, Mari. Des, Des. kuluk salam dulu dong. Kuluk salam dulu dong. Iya. Waduh, urung-urung ki duitmu wis do mencundul kabeh. Ka. Ya. Ayo, mie isi ora Mas? Oke. Pokoknya. Mas, Lah ngomong masa aku kok Dracula untune. Ayo, Mat. Ya lo. Iya, Mas. Cino. Ayo, Mat. Coba. Ayo nya mie. Apa duit 100? Waduh. Iki iso mbalang plentung ya iki. Awak dhewe kudu hati-hati. Apa? Dene. Logam. Ini. Hop. Yo salam sik. Hop. Yo. Laksanakan tugas, keluarkan gigi. Iya. Action no. Iya, heeh. Kayak Nyemprit, Bu. Kayak TV ya. TV piye? Sebelum itu Lanjut itu kita langsung 1 2 enggak. Langsung. Iki mesti gimana jadi tekos. Lah iya, kowe dipampang ning WC. Ayo, salam saya, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, saya nyauri muga-muga lebu surga. Allahumma. Amin. Ki rasa ngekirene wong kene no apik-apik. Suwun. Aku yo pasukan kene yo wani yo ndes piye. Oke ne Yo ono. padake. Kowe mah ayu-ayu ndes. Alah, ning kene Mbak Ge. Waduh. Ayo. Ejan. kelihatan. Iki nek nggo helm payah kok. Ora sik. Ampun. Sik nyong. Kayak. Berkibarlah uangku. Wis adoh e. Yo, sik mikir. Oke, matur suwun, Mande. Mikir, Met, cekal ae, Met. Apa nih? Kena aku nek mlotrok, Heeh. cekli yo. Iya. 1 2 3 go. Dum cek dum cek dum. Andes gendeng. Kok gendeng sing. Kita hadirkan artisnya. Buah kerja ayo toh. Ayo yu kakang ayo kanggo gawe ayo wedang asem ayo semar mendem ayo demo silet gudigang. Piye tadi? Pat bokong, rai pada do bokong. Aku lari. 1 2 3 4. Beyo ono duit, matane langsung lek. 50.000 ning kono. Minggir. Ayo. Hei. Padahnya le. Ayo. Hei. Bocah ning kono. Rupane koyo buta. Minggir. Hei. Matur. Mbah Uti matur suwun. Atur burger aku. Lha piye? Ruaket ning untu, Mas. Lah rumahmu sponsor Ayo, wis alhamdulillah, Mat. Nggih. Awak dhewe tekan kene tekan ndi, Mat? Tekan endi? Bantu. Ayo. Matur suwun. 1 2 3 go. Matur suwun. Aku kawin. Aku arep duit. Iki duit. Ayo, Mat. Duit, lo belum rebonding lo. Lo runyep ba lo? Kok iso? Ayo.
ono gedus. Endi. Ayo. Oke. Ayo oke. 1 2 3 4. Ayo teko. Arno Roso. Ayo. Yo Sone bedak. Oh. Kawarno cedak. Ora iso tekan. Cadae mambu. Mambu tai. Hei, adik. Kayak ngendi situ? Meneng ae. Matur suwun. Ibu. Adik. Des kamu takut? Ya. Matur suwun. Matur suwun ya, terus. Terus suwun. Pun. Iya. Matur suwun. Alhamdulillah matur suwun. Ngertiku saka adoh 50.000 sebelum 2.000 ya. Piye? Thank you, Bos. Matur sembah nuwun. Des. Nah, Ade bohong. apa? Tatare mangkok. Lah, adik sing ning kono. Ngetak aku lho, sikili aku. Oh. Kenapa nih? Ade matur suwun alah ngapusi neh to. Ayo. Bisa ngapusi mbokne kuwi. Lagi. Iki duit. Ayo. Ya wis. Ade alah pun bos, pun angel ya, Mbak. Gampang, Mek, gampang. Dek, susuk ono. Nah, susuk 2.000. Lamit nggih, lamit. Susuk ono kan. Tep kenceng. Dani kok wingi kok. Siap, matur. Gemane kerat kok ya. Wis, geraja. Untuk malah. Ibu, Mek. Tersuwun ya Allah, jan tambah rezekine muga-muga sing awet. Amin. Sing dereng yo ndang-ndango. Dan nopo, Des? Awet ro. Jan asale. Andes mulai operasi untu ya. Aduh. Walah wong iki wis. Nilai jualnya kan di situ, ndak rasa nyempret Eh, pun, Des. Sekali lagi. Ini ya iya, awak dhewe dongake masyarakat kene Masyarakat endi? Yogyakarta. Yogyakarta. Tambah rezekine sehat selalu. Pangan tempe, tahu, kroak. Iku piye? Wis iki kowe ala. Pantun. Ya apa pantune apa? Pantune tak iki temane iki sing mau dibar kroak. Cakep. Urung. Urung ya. Kok iya temane iki. Ya. Untune suwopo. Kowe iki kaya digenah-genahno lho, Des. Mbok ya wis ben to. Iki termasuke wonge gemi, Met. Lah kok iso? Untune tek troho lho kok. Ora ngene nek dadi bojone po ora kruwak kulite ngene iki. Mas, di duite kerang. Biang dawang tak kabeh. Tak beri aku. Kowe wani maneh aku tak Ayo saiki iki dike pantun, Met. Heeh, jal. Apel abang warnane coklat. Apa? Kruwak, Met. Ayo saiki saya. Iya, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ya, baik, asik. Sahur. Idealnya oke wis awak dhewe Wis kalau kuwi. ini. Apa? Jadi kalau saya untuk memilih anggur apa apel, saya memilih apel. Gak isa. Karena enak diapeli timbang diangguri. Asik. Idian. Aku. Iya. Aku milih pedang, Met. Lah napa? Aku milih pedang. Lah kok iso? Timbang disakiti mending aku nyakiti. Tuku pilus ning kota Kediri. Asik. Tewas tulus jebur dilarani. Alah. Kipas-kipas cari angin Apa? bakal lepas cari yang lain. Ayo. Apa, Dek? Weh. Ala ade mah kano, aku bar cidro ya Mas. Adi. Jeru. Ade berarti. Ya. Lah iya. Lo Dek masih kecil lo Dek. Cinta tak selamanya indah, Dek. Lah iya. Ya wes, dhewe wes sing doyan ya wes, Mat. Kiat. Dongakno ya wes. Kowe cetek tenan, Nes. Aku gatel. Ya wes saiki aku mau ana request mau. Request apa? Request-e pawange gek cidra. Heeh. Wae wong. Endi? Niki. Paling gedhi. Oh. Gue lagi, iya. aku jaluk pupusine wongso. Jantungku masih sakit. Oh. Des. Kelak boleh besar Mbak ya. Ning nek nyanyi cilik bae. Kenapa? Marak kredit jare kok. Ngansur. Ya wes ya. Iya. Ral se. Oh, foto iki mangan. Oh, foto ih. Oh, semut barang mangani. Kencing manis, kurang manis tambahi gula. Asik. Jangan suaraku pelayu-pelayu. Iya. Kepi. Be, halo. Asam urat bu.
minum etrak, minum etrak. Eh, wis sarane sapa kuwi asam urat minum etrajos. Minum etrajos parah. Oh, Dokternya marah. iya. Nah, asam urat nopo Pak Dokter? Alupurino. Oh, nggak ngerti, Met. Ora lara. Sopet no. Suryo. Surya. Saya tadi putranya Suryo. Ayo. Lah iya. Podo, Mas. Oh. Oh, Wow. Oh, betul. Des. Niku nang gile. Apa Anda? Sembake terus. Lah ya dipet Ya, dirase. Oleh sono. Rale piye, Mas, Bos? Rale pupusine rasa piye, Pak? Apa iki? Iya. Kedongan. Ora maksudnya gede dawa ki perjuangane desa. Apa iki? Saterane takdirku sing jawabke. Asik. Tepuk tangan. Sliramu beda ati, beda lambe. Ayo mah ngelepek. Aku ke dene Hah? ngedance Ngedance? aku. Wis kadung, ayo. Ayo. Ayo, Wis kadung mati rasaku. Kimet Limas. so. Jadi arep dipaksa iki. Barani ya. Ngono tangisku. Yo. Layung. Yo wis ayo serius deh serius. Iya. Yo. Tung, plak, tung. Terus sret. Pisan. Wenek ae. Iya. Pokoknya dina iki kita happy. Happy. Lampu, Met. Lambung. Bahasa Inggrisnya apa? Buat. Wat. Bener. Lah iya. Jawab lampu 5 watt tuno. Watt. Heeh. Wat. Aku mau weruh bule dia. When you Yes. you Yuyu Kang ayo Kang. you You. Komen lagi ngomong asli nyembur Iya, aku tahu you. Ya. Ya, wes. Lagi. Cek, ayo. Masuk deh. Yuk. Makasih Pito. Aku lali ya. Yuk.
Yo. Yo. Apa dia? Apa titik na? Apa dia? Apa titik itu? Apa tiku? Apa tiku tu? Apa titik? Apa dia? Apa dia? Apa titik itu? Apa tiku? Apa tiku Apa dia? Siro lupa. Sianan apa dia? Apa titik na? Apa dia? Apa tiki? Apa tiku? Apa tiku? Apa dia? Ho. Ih. Apa serangan jantung gue? Piye? Tapi hari ini ada Siro lupa. anak nampak dia. Apa dia? Apa dia? Apa tiki? Itu. Apa tiku? Apa tiki? Yo. Ya. Iya, ora kompak kok. Heeh, pasungane komat kursi ini ada sih. Piye to? Iya, yo jajan Andes, yo grupnya Andes. Yo. Yo Des, Siro lu. Ya. Komen. Iya. Cari udah ngomong wes ha. Saya kena ibu-ibu. Kene siap, kalau nggak bujuk kene. Ada siapa tangi bujuk. Kene masuk. Tepuk tangan semua. Tepuk tangan. Andes urung salto loh, tapi urung salto loh, Des. Urung salto, Des. Oh, bisa kena salto, Des. Heeh. Ono jasa harjane to? Ono. Ono. Di sini ada. BPJS tenaga BPJS kerjaan. ono. Oh ya, ora Mas. Yo, ora. Iki nggo kowe ben semangat le Heeh. salto ngono lho. Heeh. Iya Mas Renal, ayo. He Oh. Ya. Des. Des. Ya. Yo yo yo. Ya. Terima kasih. Yo. Seneng. Oh. Salto. Oh. Iya, tunggu ya Mas. Oh. Oh. Yes. Sode. Serentek, Des. Ayo, tebas. Iya, Ades, yuk. Oh. Iya. Tepuk tangan
benar. Yo. Amin ya Allah. Amin. Amin. Yo. Ayo Des. Ayo. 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 Jadi Dewi. Jadi Tepuk tangan untuk Andes dan temannya. Awas, awas, awas. Awas, awas. No. Awas, minggir, minggir. Maya Mus. Awas, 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 awas. PMI, PMI. Yuk. Damkar, damkar. Oh, tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Iya. Oh, Andes sih. Yo. Iya. Iya. Ya. Tepuk tangan buat Andes Gano. Minum dulu, Iya, minum dulu. minum dulu. Yo. Oh, oh. Iya. Iya.
Jun, Berarti. dong apa tuh, Wah, Cak? Satria Naga Tunggal iki barongannya luar Wah. biasa. Oh, Cak. Tawane mang meter. Kandani Mas, buntute. Duh. Carane dhewe barongannya gizi buruk. Yes. Iya no? Wetenge cuilik. Cilik, cilik. Gizi buruknya wetengnya malah gede. Oh iya deh. Buntute gede ndase cilik Mas. Dasi cilik. Ora apa mah medeni nyaplok-nyaplok tangane. Anjir Bapak Pamungkas Mas Jee, Fadli. luar biasa. Mas Inggar, iya. Oh, bareng Satria Naga Tunggal. Iya. Featuring Sekanaran Indonesia. Iya, luar biasa. Ayo, Asik. buat gawe yuk. Monggo,